Podang kuning mangke dirantos, aja kuatir. Ya, ya Nduk. Ibu Natri. Sido Rondo Sekar Gumelar membela yang bayar. mantap. Gumilang Entertainment. Elbas. Spesial ini lagu Sido Rondo. Juga buat ibu-ibu Senoman. Ayo Bu. Rasanya. Biyen mula sliramu wis tak aturi. Pripun Mas? Oleh bojo sing barek kaya Mas Duwo iki. Ancen iya. Bungasane sliramu digawe lara. Ora urung saikine atimu nelongso. Sanggup ngenteni kowe lan aku muga dadi jodoh ora kena prawane tak enteni rotone ora nyono sampeyan sabar salelo sing tak suwun sing gedhe pangapurane andung tresno bebojoan selawase. ngono lho Mas Iya Nduk. Sekar Gumelar membela yang bayar terkhusus dia Arumsari dan Muhammad Abdillah Kurniawan tetap salami-laminyo budaya semi enak lho Bun tadi ya ayo Mas biar kula sliramu wis tak aturi pripun Mas aku lek bojo sing barek kaya kang sugeng kuwi cilik-cilik dadi rondo kaya sapa iku iki
sambutan Sidorondo sampun